rampung dawuh dalem sangrek Nyenopati ngancik wonten ing Madyantara Madya setengah tara pratana ing Cirebon Kasultanan ngancik malih wonten ing Bana Pertala Bana weweh pertelan gedhe kanggo danan kepanasan ing mriku ginambar dina pala krawan dina pali dina pala ginambar putra lan dina pali ginambar buta wadon lanange cekli pedang kaya medang-medang cias wadone ceklik beso kaya meso ngancik malih wonten ing catur dendha catur papat dendha tegalan aning dalan prapatan lingak-linguk ora ana kadang kematian namung Nyenopati piyambak ingkang jejer kaya anjing dende jombon-bonane mendelik mripate kapinter brengose mek-mek jenggote kapiak simbar dadane den wingkis lanami seret dudoting sinten ingkang dados pati ing Cirebon Kasultanan menika pawiranggane pusangarep Nyenopati Haryo Jumeling dasar piye ini gak kaprakosa banda sebul kepalang pasang gudhek simbar jojo pantes dadi Senopati Pananganan Negara jejet wewengkoning praja ing Cirebon Kasultanan lajeng kersa paring pangudi asmara iya prajurit Cirebon dalem lagi padha apa kowe kala minggu najan kaya mangkono matur kala-kala minggu iki dawa anyar perlu mok wigati-ati lawan iki bakal tak komisi praktiak dali sarwa moto Prabu Kresna Prabu Kresna ayo kabeh korkatan bodho-bodho yayi Durna pati ning mburi kene ya kaki ana dewa lang-lang jagat nyanging bakar kencana isine donga tetu
sandang kelawan pangan ya iku bagian ibu wa mal bernarimo wonten ing tata kerambat pasir benagung Ponconiti para wadya prajurit selaning praja sami andhir tumang bapak sambung asila sinten ingkang dados pengamaling pembarisan kiwa klamantengen ora kaya Raden Pancawigena kelawan Raden Subrata pangandikan Raden Pancawigena adalah itu kula mespaten kados rawuhipun paman kepatihan paman sugeng rawuhipun paman nggih mboten mampir alangan setunggal menapa kalih sing sambi kula manggih ing kayiwana nggih rawuh paduka kang paman ingkang putra ngaturaken sembah bekti kula ingkang katur paman sampun kula tampi adamel renane penggalih pangasturing ing bapa dipun tampi nggih kula tampi tangan kalih sampun sangremana mebar ing tujuh andadosaken jimat paripipun dening kula pangestu saking paduka Kanjeng paman syukur mangayus kedhi jemuru inggih najan to kula inggih ngaturake sembah paman kula ingkang putra sampun kula tampi adamel renane penggalih kula sekecaken anggenipun paduka lenggah wonten ngasanipun ingkang bapa mboten kirang saking sekeca anggen kula marak wonten ngasa paduka Kanjeng paman syukur mangayus gedhe jemuru inggih najan to kula nggih ngaturake sembah Gusti Patih kula ingkang abdi Tumijaya ya wis ndak tampa tangan loro agawe syukur nang atiku sakecakno anggone lelungguh nun inggih mangestuaken dawuh iya lajeng kados pundi paman anggenipun medal mawi randhep sedaya para kadang prajurit anggenipun nenggo rawuhipun paman kados nenggo slemeng prawu gabus timbuling watu-witen ing samudra sinarang medal kados sikatan nyamper walang jeng paman badhe nungso kabar nungso kawarta ingkang putra badhe nungso kabar nungso pamarta wonten wigatos ngampun di anggenipun paduka tinimbalan wonten ngasanipun Kanjeng Sinuwun mangke bala mangke wong kersa mangsi wandi anggenipun ingkang bapa tinimbalan wonten ngasanipun Kanjeng Sinuwun kula dipun paringi dawuh pisan lan kaping kalih ingkang kaping pisan dawuh menapa kang kaping kalih dawuh menapa paman ingkang kaping pisan kula kene medal wonten ing Jawi nata sagunging para prajurit tam-tamane praja ing Cilibut sedaya para prajurit kapuri sikep kegaman tombabang kene rangkane derkang putung kene nyaleni jangkut tali kukut lampian kayu naga sari ampun ngantos kantun kula cekak gambilipun hari kegaman mboten wonten ing awujewani samanci-manci wonten bebaya saking Mancapraja cekak canggan putra jengendika alanga pun ujurna paman syukur mangayus kedhi jemburu inggih lajeng dawuh kang kaping kalih wonten wigatos kang menapa dawuh kang kaping kalih dawuh kang langkung wigati kula aturi uninga nggih sedaya para prajurit Cilibun kapuri krepang-krepangi dening Raden Patah anggenipun babat wonten ing alas glagah wangi mekaten paman nggih inggih menawi menika kesanipun Kanjeng Sinuwun sedaya para kadang prajurit samiya badhe nderekaken kesanipun Kanjeng Sinuwun syukur mangayu bagya kumayangan inggih benjangkapan bedaling prajurit boten-boten sinambung obor kedah dina menika Tumijaya maju samita manut manuruning kembang ya Wijaya tambah bas-bas Wijaya abdi kusuma abdi kusuma pisang sasasine karya sembah bekti kula ingkang katuraden iya
Wis ndak tampa tangan loro agawe syukur ning atiku Tumijaya nggih. Wonten pigatos ngambuti paduka kesa amiji kawula ingkang ngabdi Tumijaya. Aku gaman kowe gak utus ngewangi Raden Pampah. Anggone babat ning alas glagah wangi. Mula saka iku budalna prajurit ing Cibun kasopanen kanthi unining bendhe tengara. Bendhe pisan dandan pindho kumpul telu bubaran. Lan iki ngeten Gus. Saderengipun prajurit bubar kula badhe ngawontenaken seneng-seneng langkung rumiyin. Lho, arep nganake seneng-seneng inggih. Lan jur seneng-seneng apa? Joget srimpen saking ibu-ibu ingkang sampun cemawis. Iya. Yen kaya mangkono mangsa bodho kowe matur bisa semangke penggali pendoro bendaramu. Bocah semularas ninting pelo kenem nganggo asmara dana sing kepenak.